seton temen tumindak dito. Ngantos ndika ngamuk punggung suratan poho. Nirboyo nirwikul. Apa sebab musabab? Kowe rasa dadak melu canduk lawung perkara iki. Aku lan kowe sing rikala semono. Aku sing bekti lan Sang Prabu Jaya Negara Yogyakarta Kemet pingganing kulon Solo. Yen to bolak-balik beda rupane nang yen to dikikit iki mul padha rasane. Nanging sakwise sing aku ngerti kahanan yen to iki dino yen to Jaya Negara kumaluntung kemeneko sok senengi tak kaulo cilik yo iku sing ra tak senengi. Kowe aja cukup. Kae pangarsam. Rikala semono kowe disumpah. Apa kowe bakal tega ngejur negaramu kanthi kowe balelo? Aku gak ngerti. Benteng penjaraan, yo benteng Butorno. Kaceke pengusung kekuatan nringkehake Mojopahit lan Sinuwun Jaya Negara. Kepiye iki kudu pringgo bentenge negara Mojopahit. Lamun kowe bakal nggodhogake sirape kedaton Mojopahit, langkaono mangkene kudu pringgo. Ora sah dadak wis subar kudu pringgo. Aku ngerti sepiro kekuatanmu. Yen tope isih mantep dadi pepalang Haryo Nambi. Rawe-rawe tak rantas malah tak utuh kowe. Kejodera rikala aku nampa dawuh Sekari Nunce marang sesembahan Sang Prabu Jaya Negara supaya bisa ngendhake pakantine nama. Kasunyatane aku kalah Kang Mas. Sakwise jumangkah ketemu lan Haryo Nambi pepuntone piye? Aku kalah. Ora bisa nandingi kridane si Haryo Nambi. Yen ngono cetha pirangane Senopati saka Mojopahit bakal nempuh ujare bebasan tanpa guna lamun wis jumangkah ngadepi mungsuh teng mirong kampung jinggo datan ratu saka panguwasane Sinun Prabu Jaya Negara. Banjur saiki Nanging aku duka pitaya. Aku duweni sedulur sliramu Kang Mas. Aku njaluk sanjata pitulungan lan pusaka minangka tandha yekti sira dadi senopati. lambang kasinopaten tak tombo aku sing bakal maju ngadhepi Nambi.
penuh Kebo Taruna. Mangga Gusti Putri enjih. Sedaya kewajiban sampun rampung ndara sampai pletoten aku. Amen doyo malah. Ih. Helen. Nek ora kuwi nang ngatasi iki lho Helen. Karo ya wis mending ora roh daripada mengungkap masa lalu yang sakit. Welik jare saiki. Nggih. Endang Susanti. Nggih, nggih. Leres Ndara. Yen nek kene ning Taman Sari yen ora ramu lan acara wangu kabeh katon sepi lho. Ah, tenane. Kuwi tenan kok yo. Nggih. Aku yen nyawang anak-anakku kabeh. Iya lek bedet. Semangat niki dalu. Kudune yo kaya ngono. Semangat. Semangate kudune keterima. Boten. Iki ora dadi ngopo tak sawang dramu iki mangko padha lho ora. Wis tak aturan. Ngaten nggih. Wedi kepethuk bojone dhewe tak gojloki. Aku dikon ning mburi. Iya, Sing. Iya, Sing. Mangga. Mangga. Iki aja sembrono. Seneng tenan kok katasi. Sing duweni pangusaha ning kadepaten Lumajang ki. Gede cileke pati urip kuwi gumantung ing tanganku. Gatelan kok Lumajang, gatelan medari jaksa. Iki muni pati Lumajang. Arep ngomong apa? Aja sembrono kuwi. Gaji bulan hari. Icek kula Kang Mas Nam. Banjur menyang endi? Kadang wulan dari Peke mawon kadang kula menika ngati salira Kang Mas. ngati saliro. Injih. Astunipun wonten wigatos menapa? Rene panjenengan menika kok sajake guguk anggonipun tumuju wonten ing taman Sari Kang Mas. Apa ya kelakon? Yen tok ing mengkone Lumajang ki munung sak pegaring payung. Mangerti yo? Yen to iki dinonggonku tetandingan. Kelawan wong-wong ning kraton Mojopahit iki munung asoring. Panjenengan kawon Kang Mas. Iki munung bener. Kula sampun paring kemut kalian panjenengan. Negara Mojopahit menika negari ingkang ageng Kang Mas. Aku ngerti. Nanging apa cukup kowe mendelan mendel? Ulan Sari lan kowe Wulandari. Rasa pamutumat kalian pun Kang Mas. Kula mangertosi panjenengan menika kadang kula. Menapa kemawon ingkang dados lekas panjenengan kula badhe nyengkuyung Kang Mas. Apa bener Wulan Sari? Menika leres Kang Mas. Yen ngono sing tak piji ora ana loro lan telu. Mung kowe pinangka sing kandhine ana ing Kabupaten Lumajang. Lajeng kula kedah tumindak menapa Kang Mas? Kowe maju ana satengahing palagan tetandingan kelawan Kebo Taruna. Pertandingan. Iya. Nun sewu Jek Kang Mas. Panjenengan kemawon ingkang aku lagi wonten ing Lumajang kemawon panjenengan menika kawon. Menapa malih kula menika pawaan wanita Kang Mas. Menapa bangga pulya kula menika saged ngrangkek senopati wonten ing Mojopahit.
Kanjeng. Menika leres Kangmas. Menawi to kula menika ngadepi kalian Senopati Praja Majapahit, menapa mboten ateges sarah nyawa Kangmas? Ora. Menapa ingkang kangge kekiatan Kangmas? Mergo kowe sakloron dening Sanjata sing ampuh. Aku ngerti. Yen to Kebo Taruna ing mengkone iki salah satunggaling satriya sing tokmis. Yen to ing mengkone samu barang apa bakal tak reka, tak rantam. Mengko yen to Kebo Taruna luluh ana sak pangarepan. Lajeng kangge margi menapa kula menika ngadepi Senopati Kebo Taruna Kang? Sanjata sing ampuh. Ana ing gunung marang sliramu sakloron. Kula menika Iya. kula boten gadhahi sandokan Sanjata ingkang ampuh. Wujudipun menapa? Wujudipun menapa saknika Kang? Ngerti yo. Wujuding dia sing Wulandari. Iku mun nang lambe. Ramu ana ing lambe Diajeng. Wonten lagi menika? Lambe dudu ilang. Lambe Kang Mas. Oh iya. Yen to ing mengkone kowe engko kepethuk kelawan Kebo Taruna. Sakoteng lambemu. Lambe kula Iya. dicokot. Lambe sing putih Kang Mas. Lambe kok dadak sing pundi? Lan nggih, lambe sing pundi cobi kula tak kepengin ngertos. Lambe ngisor napa lambe dhuwur, Kang Mas? Lho Kang Mas. Jenengan menika kedahipun nggih. Kedahipun palapa, lambe ngisor napa lambe Janjen iki kula niki dipun boten bingung kadang kula. Sing jamak lumrahe yen to kowe engko kepethuk kelawan Kebo Taruna sing dicakot lambe ngisor. Lambe ngisor. Wah iya. Contonipun kados pundi? Apa bisa kowe? Kados pundi Kang Mas? Lambe ngisor coba yen to mengko kowe kepethuk kelawan karo meh semo cakot. Lambe sing ngisor. Kedahipun pripun? Oh, dipun cokot. Anu to, dicokot sithik wae. Mengko nek yen to kok catok sing dhuwur kaya dene buta jaket. Ampun ngaten kula ki ajring. Iki ngono kanggo Wulandari. Sing Wulansari Lah menawi kula wonten pundi Kang Mas? Sanjata sing ampuh. Yen to mengko kowe kepethuk kelawan Kebo Taruna. Inggih. Iki mono tumundung ana ing bokongmu. Wonten bokong kula. Oh iya. Bokong menek kok ya ana sanjatane to. Lah lajeng kula ngempak kados pundi? Yen to mengko kowe kepethuk kelawan Kebo Taruna, egolno bokongmu mengko dari kapitayan. Oh, Yen cekal-cekalke ngeten. Aisyah. Oh iya. nanging kowe rasa dadak kesuwen. Yen kowe iki dine Kebo Taruna ujung lawan aku, tak pasrahke, tak borongke ke marang sliramu. Abi. Ojo sesingitan. Iki adep ono Senopati saka Majapahit. Kowe bujak wadon. Abi. Mengko dhisik. Sopo jenengmu wani mlebu ana ing Taman Sari Lumajang kene nganti sliramu ora nggeni Subasita babar pisan. Pirangane Senopati saka Majapahit. Kebo Taruna jeneng. Oh, Banyu sopo kowe sakaro? Ngene Kebo Taruna. Iya. Piwanohake. Aku Wulandari. Wulandari sing sawiji. Aku Wulansari. Wulansari lan kowe Wulandari Piye? ana sambungane apa lan kowe nami? Aku kadange Kang Mas Daryo nami. Kadange nami. Iso. Kowe sumingkir yen ora kepenak katutke dosamu lawan nami. Sumingkir. Iya. Lho iki papan dunungku. Lho kene ngopo kowe kok malah arep ngumingkirke marang aku? Apa ya ora gelo? Sopo mau jenengmu? Jenengku Kebo Taruna. Kebo Taruna. Iya. Senopati. Senopati saka Majapahit. Senopati saka Majapahit. Iya, bener. Wesan kowe. Wis to, ora sadadak goleki kadangku. Apa to gunane perang? Perang kuwi kejem. Ditulis nganggo aksara wae. Apa wae tetep unine iki perang. Mula tinimbang mongko sampean iki dadi
ora eman. Lho wong senopati kok ora ndek tanggung jawab. Tur maneh kuwi lho ya. Lah wong Kok kiai piye, Wulan Sari? bagus kaya ngene kok. Kok senengane mesunan. Ora iso tak selaki. Sampeyan iki wis duwe bojo apa durung? Kebo Taruna iki isih Joko. Isih Joko. Isih Joko. Saben dina dadi senopati. Bener. Mung penggaweane perang. Ngemenke kewajibaning negara. Lah wong perang iki saben dina nambut gawe perang kok Iya. ya seneng. Isih Isih Joko. Joko. Iya. Joko. Isih Joko. Joko kok sakmene lho dudane iki lho sepira. Sakwise kowe ngerti yen aku Joko, coba aku kepengin takon kowe sakarone. Wis kawangku kakung opo pancen kowe isih prawan? Lho, ya isih ting-ting lho. Isih ting-ting. Nek aku ngono ya isih perawan semengit. Prawan semengit. Ya. Pantes sakwise lambemu kok cokot, aku uga ngrasakake. Lho saiki piye? Iya, mateng ngono. Napane sampean sing teng? Saya-saya yen kowe lumaku bokongmu kok egolke ngiwonengen kuwi ngono. Lho, iki Coba. mono bokong semek. Tenan, kepengin ngerti suarane. Gatelan Lubaya, gatelan Lubaya. Bokong kok semono gedene. Lah Yo nek yo. aku tak caket ngiwonengen. Aku krasa sakwise lambemu kok cokot. Ngwara apa ora? Ora nyuwara, ning kremes-kremes. Mendah kaya ngopo ya tak ungu. Aduh, kok kaya mimpi lho. Senopati ana ing Majapahit. Wulan Sari, Ora kowe tak Wulan. dibacutke. Apa kowe ya ora mesake karo kawula alit sing ora duweni dedek perkarane kuwi melu katutan dosa. Akeh anak yatim sing ditinggal mati karo wong tuane. Akeh para rondo sing ditinggal mati karo bojone. Kuwi apa ya ora mesake? Akeh korbane lho. Karena peperangan. Iso. Nanging aku duweni kapitayan. Yen aku ngrangket kadangmu wis rampung perkarane. Mengko dhisik ya kebo taruh. Wulan Sari Lho, wong urip kuwi sing digoleki apa? sing digoleki enak lan kepenak. Lah, katimbang perang adu jotos dinotos, Iya. ya to mengko nek kalah ya ing mengkone bakal tumekaning parang. Luwih becik, lho perang asmara wae. Perang asmara. Nek ya kaya ngono tekan mbok. Yen ngono coba aku kepengin mangerteni. Wangsulana kanthi jujur ngati. Apa? Kanthi dalan sapegamen antarane Senopati saka Majapahit lan Senopati utawa kadang saka ing Lumajang isih prawan. Saka karepku gelem kowe dadi bojoku. Oh! Dadi bojomu. Iya, Tak usah ra. kok tak usah Piye-piye wong senopati. gelem Wulan Sari lan Wulandari dadi garwaku. Dadi garwamu. Iya. Wong loro. Wong loro. Wong loro iki. Yen ra loro gak usah. Aduh kanggo. Wong loro? Kudu wong loro. Apa ya kuwi? Yen ora wong loro, aku kedu wong wurung. Lho. Tak sabarke bebojoan lawan kowe. Senopati kok ngragas kaya ngene. Aja disengguh aku gagas. Aku ki mung nggo eman ana kok nganggur. Oh, dadi eman lho. Eman yen nganggur, ayo kowe widodari kok dadak Nek nganggur. jare senopati, lho wong senopati weruh bokong semok kaya ngene. Coba sawangen. Apa? Aku menungso lumrah yen ngerti bocah wadon kaya kowe kok ora duweni nafsu, kuwi ateges aku wis mati rasane. Lah iya mesti wae. Mula kanthi dalan iki mbok menawa eman kelawan prajurit kawula sing ora ngerti kintangke muling perkara, gelem kowe dadi garwaku. Terus pundi kanggo? Sagam menapa mboten? Diajeng nggih. Saiki musuh, besok ya tetep musuh. Ya ora usah kok kuwi musuh lho diajeng. Panjenengan boten kersa kanggo. Nek panjenengan boten kersa nggih, kula nggih sami mawon. Kowe gelem? Anjir kula nggih sami mawon, kula nggih. Apa sawangen apa kurange kalau Guru Taruna gagah bagus piteksa bayarane 7.077 derajat Celcius. Menika lho napa-napa kok. Iki nyoto. Yen kowe kepengin melek aku ora bayaran bayar kupean kabeh. Tama kok jenengan bengi iki mboten bayaran. Lho kowe kok ngerti? Lah wong wis bon ngono kok. Lho
padha ngerti kabeh. Sampean kuwi pancen boten wonten kurange. Sampean yo bagus, gagah tur pijet. Ning kurang siji. Kurange opo wong ayu? Kurang ajar. Penyaten lho kanggo mari nek duka. Ringkese cekake cerita ki gelem dadi bojo. Sampean musuh, aku ora bakal sanggup mergo sampean arep ngrangket marang kadang kukang Mas Haryo nambi. Yen ra gelem ning kene pepituan aku ki kudu masuk. Kowe manut cilik raket gede mati sotane kebutaan. Iya. Aku manut karo kowe. Bagus. Nanging sadurunge curi kamu mancep oning dadaku. Aku pengen mateni lembaran yang sejarah. Satrio kang pinunjul, Satrio kang bobot, pilih tanding ana ing kraton Mojopahit. Yo kuwi sing aran Kebu Taruna. Aku ngerti yen to iki dina kowe dol aku ana ing kraton Mojopahit. Apa wis mantep? Sumpah lan prasapa mau ning kraton Mojopahit? Sumpahe Senopati Kebu Taruna ngatonke dalu bekti tumrap pangarsa sesembahan ana ing Mojopahit. Bagus. Ning ngarep kowe pratelakake tresna lawan kadangku. Wulan Sari lan Wulan. Nanging imane kadang ora gelem. Iki menurut gumantung ana ing tangan. Kuwi tenan. Iya. Sopo to Kebu Taruna? Sopo sing ngukir jiwa ragamu? Aku pengen ngerti. Wong tuaku nalika semana sadurunge kasih dan jati para winasis pujangga ana ing Mojopahit. Wong tuaku jare Senopati gul aguling menungso kang pilih bobot pilih tanding ora ana liya maesa anabrak. Iya. Yo kuwi sing tak kancak. Ngerti yo? Kebu Taruna putraning Kebu Anabrang. Ngerti? Yen to kowe mukti wibawa ana ing kraton Mojopahit, cetane ancik lawan wangkine wong tuamu. Yo gene kowe bisa ngucap sing kaya mangkono, Haryo Nambi. Wong tuaku katitik di labuhan tumrap Mojopahit. Lamun aku nunggak semi, kuwi pas lantrep aku bebelo lan Mojopahit. Bener. Yen to wong tuamu ki mono, duweni labuh labet tumrap ana ing kraton Mojopahit. Ing mangerti yo. Saksedane wong tuamu ora kapundhut ana ngarsani Gusti Kang Akarya jagat ki ora. Mergo grah santer ora. Ngerti yo, Kebu Taruna. Kene ngopo yen to kowe mukti wibawa keangkat pira dadi prajurit kula-kula ning kraton Mojopahit. Dimet ing mengkone kowe ra nunggak semik, kowe iki mono ora murina. Mergo wong tuamu Kebu Anabrang dikrenah wong Mojopahit. Kebu Taruna. Kebu Anabrang dikrenah wong Mojopahit. Gimana bener? Sakwise buka lembaran sejarah. Kira-kira apa kena tak percaya? Aku salah sawijining satriya ora bakal ngucapke weca mlenjani janji. Sepisan yen to aku dura sak lekeri ana ing Kadipaten Lumajang balak pasrahke marang sliramu. Kadangku Wulan Sari lan Wulandari ing mengene uga tak pasrahke marang kowe. Haryo Nambi. Sakwise tinarbuka lelakon sakwise aku dewasa. Tanpa guna aku mukti ancik-ancik wangken wong tuaku yen kanyatan materi dikrenah wong-wong saka Mojopahit. Nyatane iki dina saka rasa welas asihmu lan Kebu Taruna. Kowe dadi pasejan lan kadang-kadang Aku pinau dadi sukses. wiwit dina iki
Kebo Taruno Satrio Mangro saka Majapahit. Bagus. Sak sedaku sapa sing bakal ngalintir ora ana liya mung kadang-kadang yen to kadangku dadi garwamu urung tanuro mung sliramu sing nglenggahi ning Kabupaten Lumajang. Ayo nambi. Matur nuwun senajan kadangmu durung saresmi dadi garwane Kebo Taruno. Ya mung wae aku njaluk pangestumu lan calon garwa-garwa. Iya, kono. Sakudalku muga-muga aku bisa ngobrak-ngabrik negara Majapahit. Sapa sing tak karepake? Aja didulu, madhep rono. Iya. Kula nggih. Keplok ana sapa nguni? Lagi kados ngaten, Kang. Kini ngapu kondo sing kaya ngono. Kebo Taruno ki ngono satya sing pengpengan. Ing mengurip bisa ngobrak-ngabrik kegiatan ono ing Majapahit yen to ringkih gambil mijet waing ranti anglubuhke panguasane Sang Prabu Jayanegara. Yen ngono, ayo rantine ora ing dalem kebo